Tak lebok ke TV loh. Saya tak video ke sing luwih jelas meneh. Lah iki lho lur, sing mati kabeh paringe. Pangani tikus ya. Lho kok ngene iki. Masono kuwi. Gagal panen tenan iki. Lho kaya ngono ki lur. Pangani tikus lho. Bate apa to ngene? Yo sing ngerti komen-komen yo. Kae. Kos mono kuwi pangani tikus kabeh. Mbah panen apa ora iki. Wis nak arti obate lek ndang komen yo lur. Apa mathuke kaya oskadon ya. Mumet ya. Kae delok semono kae lur. Walah. Yo lek arti obate komen-komen. Penting ra ngawur yo. Miring ya. Biasa tandurane wong. Piye mati. Kejebakan ngene. Tot ke omburi. Wis. Ngene kan ra nyaruk-nyaruk. Lha dirusak. Ya iya kuwi tandur iki urung terus kok. Oh, wah kamu tengah kono buan. Capek mana lagi? Kan yo iso anu nggon kompos kuwi kaya sekeri pitik. Mampun. Nek tengah ora patek anu lho iki. Mampun wis kasep nggon baterai wis pasang. Pasok keteng nek wis kasep nopo.
Terus bos jembutan borong iki kita keter kula sangat kono, gombol kono kan nyawane gue tiki-tiki gon gombol kono. Soalnya iki ngeteri abang kita abang aku. Kita berbet gaul. Berapa nih anggere iki abang anu mung iki larase iki dipangan gonggole kono. Ora margo loro ku ora. Pangan. Asing nyeplak-nyeplak ini gogolan. Kok dia ingin burung saiki guys. Malah. Tanpa dia kok wis rebutan bikin jatuh rebutan apa-apa yang malah kesambet. Dulu kumu kali kuwi. Nanti jadi nak pare sing kon tunggal jere. Ora kena. Ora iki tunggal. Tunggal ngene. Kenyataan iki. Nah. Anu barang iki dinggang ke opo? Pan-pan ngono. Jadi sing apa kae? 70. Saja. 70.000. Enggak banget. Berarti ini toko. Toko berarti. Dua pani tikus entek kabeh. Taning kok. Ora lek diopaki. Oh, malah ini urung enak dipangan enak jadi bocok bilang. Dari bocok. Godhog kayak ketonggone. Iki apik. Melon barang.